Bismillahirrahmanirrahim. Ya kunu ora ana sapa talibul ilmi afqaru luweh. Iku afqaru luweh faqih min Abi Yusuf tinimbang saking Abi Yusuf. Tidak ada seorang talibul ilmi itu lebih paham tentang ilmu fikih daripada Abi Yusuf. Walam yamna'hu lan orangnya gak Abi Yusuf apa dalika mengkono-mengkono Abu Khafsin minat tafakuh saking ngaji fikih. Kawan mengkau tahu siapa ni wa iku kana ono lahu ikul tugat iman apa malun bondo kasirun kang akeh. Barang siapa yang memiliki harta yang banyak, fani imam mongko iku bagus-bagus utawi malun kasir apa malun bondo as-shalih kang bagus. Seorang yang mempunyai harta yang banyak, berarti harta yang banyak yang masih umum, masih mujmal, belum diketahui hal haramnya. Fani mal malu as-shalih, maka sebaik-baiknya harta itu harta yang bagus, harta yang baik. Lirrajuli kedue wong lanang as-shalih kang saleh. Maka harta yang paling baik itu adalah harta yang bagus, berarti harta yang halal bagi orang saleh. Wakian ijen capai kili alimin maring wong alim bima kelawan apa adrokta nomo sira al ilma ing ilmu. Adakah yang ditujukan pada seseorang yang alim? Bim adrokta al ilmu, bagaimana cara menemukan ilmu? Kola bi abin ghaniyin li annahu karena temen setune abah ghaniyin iku kana ana sapa abi ghaniyin iku yastanihu bagus lagi sapa abi ghaniyin lawan abi ghaniyin ahlal ilma ilmu. Bagaimana caramu mendapatkan ilmu? Kemudian seorang yang alim tersebut berkata, dengan aku mendapat ilmu karena ayahku itu kaya, hartaku itu kaya. Jadi malun kasir faniman manus solih dirajul solih, karena wong nek soleh iki apa jenenge Pak, mentasarufkan hartanya itu untuk pasti untuk kepentingan agama. Orang kok menggur kemewahan dunia tok, tapi iki hartaku ben iso manfaat gawe akhirat kan. Carane di nggih nyekolahne anake apa to nggih mondokne anake, nggih ngajekne anake. Karena ayahku itu meragatiku, membiayaiku ketika menuntut ilmu, sehingga aku menjadi ahlul ilmi. Wal faddilan ahli keutamaan, ahlul ilmi dan ahli keutamaan. Fa innahu qurra menustuna yastanu bi ahlul ilmi wal fadla iku sababu ziyadatil ilmi, dadi sebabe tambahi ilmu. Karena pentasarufkan ayahku dalam hartanya itu untuk membiayaiku belajar mengaji sehingga aku menjadi ilmu, itu adalah salah satu sebab bertambahnya ilmu. Berarti bapak ini pancen niat pengen minterne anake di sekolah iki lho, di sekolah agak tulus. Itu adalah salah satu sebab seseorang itu mempunyai ilmu yang lebih. Nek nyangoni anake tapi cek ngresula kan akhirnya ya anak iku mbuh ilmune iso tambah mbuh ora, iki tergantung bapak. Jadi menane kan hasil ilmu iki tergantung 3 orang. Gurune, bapake, bocah iku mau.
Li annahu qurratul muslimin wa iku syukur ala nikmatil aqli wal ilmi. Begitu juga pentasarufan harta yang seperti itu adalah salah satu bentuk syukur atas nikmat yang diberikan Allah, yaitu akal, dan juga ilmu. Mensyukuri akal dan mensyukuri ilmu yang telah diberikan. Wa anna lan terus syukur iku sabab ziyadati, dadi sebabnya tambah ilmu. Karena adanya syukur ini menjadi sebab ditambahnya ilmu bagi orang itu. Kila dan ucapake kala ngendika sapa Abu Hanifah Imam Abu Hanifah, inna ma adraktu an mesti nemu sapa ingsun al ilma ing ilmu bil hamdi kelawan muji lillahi maring Allah taala alhamdulillah. Abu Hanifah mengatakan sesungguhnya aku bisa mendapatkan ilmu itu karena saya itu selalu memuji Allah, wasyukru dan bersyukur kepada Allah, memuji dan bersyukur. Fakullama fahamtu maka ing dalam saben-saben faham ingsun wa fiqat lan den paringi tulung ingsun al fikih ngatasi fikih wa hikmatin lan hikmah. Fakultu mengucap sapa ingsun alhamdulillahi ing ucapan alhamdulillah. Alhamdulillah sekabeh puji billahi terkagungan Gusti Allah taala alaihi wasallam. Maka ketika saya paham dan Allah telah memberikan pertolongan kepadaku dalam masalah ilmu fikih dan ilmu hikmah, aku selalu mengucap alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Maka fasdada mongko dadi tambah apa ilmu ingsun. Maka gak disangka-sangka ilmune malah dadi tambah. Ketika mendapatkan ilmu, mendapatkan kefahaman, Imam Abu Hanifah selalu bersyukur, memuji kepada Allah. Itu adalah salah satu sebab bertambahnya ilmu. Wa kadal kaya mengkono kabeh yang bagi sayuja li talibil ilmi kedue wong kang nuntut ilmu apa yastarila yang tetep tunggal sapa ahli ilmi bisyukri kelawan syukur bil lisan kelawan lisan wal janani lan pira-pira ati wal arkan lan pira-pira anggota wal mali lan bondo. Sebaiknya bagi seorang yang mencari ilmu itu tersibukkan dengan bersyukur. Tersibukkan dengan bersyukur ini maksudnya gak tahu lali karo syukur. Nah, syukur itu direalisasikan, diterapkan menggunakan lisan, hati, anggota tubuh, harta itu iso. Karo lisan ya alhamdulillah, artinya yo pokoknya tetap mengucapkan syukur kepada Allah. Anggota tubuh carane mensyukuri yo digawe sing apik, pemene panca indra gitu. Digawe sing apik-apik, wal mal harta, carane ditasarufkan kepada hal-hal yang benar. Wa yara lan ningali sapa talabul ilmi al fahma in faham wal ilma lan ilmu. Wa taufiq lan bitulung minallahi saking Allah taala alaihi wasallam. Sesungguhnya dan sitolabul ilmi itu harus melihat bahwa sesungguhnya kefahaman ilmu pertolongan itu adalah sesuatu yang murni anugerah dari Allah. Suwina ora paham-paham ya karo Gusti Allah pancen urung digawe paham wong memang jajal di sepiro usahane sepiro sik. Langsung dikai kepahaman. Akhirnya yo malah gampang. Ilmu wong kadung rono rene melalang buana gak pinter-pinter, ilmune bahasa iki yo pancen kanggo karo Gusti Allah kudu dikai ilmu. Dan ilmu dan kefahaman itu adalah pertolongan murni, pertolongan dari Allah taala. Wa iblagu lan yen to nyuplih sapa talabul ilmi al hidayata ing pituduh minallahi saking Allah. Sebaiknya seorang yang mencari ilmu itu meminta petunjuk dari Allah taala dengan cara bagaimana berdoa kelawan doa lahu maring Allah, dengan cara berdoa kepada Allah, wa tadarruu lan DP ilahi maring Allah, mendekatkan diri kepada Allah,
Fa innallaha karena temustune Allah taala iku hadin iku hadun zat kang nutuhake man ing wong istahdahu kang amrih pituduh sapa man ing Allah. Sesungguhnya seorang yang mencari ilmu itu meminta petunjuk dari Allah dengan cara berdoa dan mendekatkan diri kepada Allah. Karena sesungguhnya Allah itu adalah zat yang memberikan petunjuk bagi orang yang menginginkan petunjuk. Benar pengen ditunjukkan ya wis Gusti Allah meneng orang jaluk wong iki. Fa ahlul haqqi mongko utawi ahlul haq wa hum utawi ahlul haq iku ahlus sunnah di golongane ahlus sunnah wal jamaah lan golongane jamaah. Ahlus sunnah wal jamaah tolabu iku tolabu padha nyupre sapa ahlus sunnah wal jamaah al-haqqa ing bener minallah saking Allah taala alim wa Allah al-haqqa kang tetep wujude al-hadi kang nuduhake al-mubini kang mertelaake asim kang reksa. Ahlul haq seseorang yang mempunyai kebenaran, golongan orang yang mempunyai kebenaran itu adalah golongan ahlus sunnah wal jamaah, yang mana ahlus sunnah wal jamaah itu selalu mencari kebenaran dari Allah Ta'ala. Allah Ta'ala yang mana Allah Ta'ala tersebut itu adalah zat yang hak, zat yang memberikan petunjuk, zat yang selalu menjelaskan perkara-perkara yang samar, hal yang menjaga. Fahadahumullahu Ta'ala fa'atahu mongko nuduhake ing ahli sunnah wal jamaah sapa Allah Gusti Allah taala alim wa Allah wa ismahum lan ngreksa sinten Allah ing ahli sunnah alid dalalati saking sasar. Ahli sunnah wal jamaah itu adalah golongan yang selalu meminta kebenaran dari Allah, maka Allah itu akan memberinya petunjuk bagi golongan ahli sunnah. Dan Allah menjaga golongan ini dari kesesatan. Wa ahlud dhalalati utawi ahlud dhalalah iku ajabu padha gawok sapa ahlud dhalalah biraihim kalawan micarane ahlud dhalalah wa aqlihim lan akale ahlud dhalalah. Tola bunu priya sapa dhalalah al-haqa ing perkara kang bener minal makhluki kang tetep saking pira-pira makhluk al-ajizi kang halus. Ahlud dhalalah. Kemudian ini membahas tentang ahlud dhalalah, ahli sesat, wong sesat. Seorang yang sesat itu selalu takjub dengan apa ya? Padha gawok sapa ahlud dhalalah. Gawok ning ngopo? Ahlud dhalalah ti aja bira'i wa lima talaba hakum la makhlika la ajiz wa wa kulli apa illa kaum ajizan. Oh, ahlud dhalalah itu selalu takjub kepada sesuatu yang baru, sesuatu yang aneh. Selalu dia itu menampakkan rasa takjub mereka. Karena jenenge wis dhalalah, sesatnya berarti kan gak mengerti. Selalu memberikan fatwa tanpa ia mengetahui dasarnya atau apa. Selalu takjub dengan sesuatu hal yang baru. Biroihim kelawan micarane ahlud dhalalah. Dengan dia ahlud dhalalah itu selalu takjub ketika mereka itu membahas sesuatu perkara, pasti ada sesuatu yang mentakjubkan mereka. Waklihim akali ahlud dhalalah, karena akalnya tidak pernah memikirkan apa yang terlintas, ya akhirnya ada sesuatu yang baru, karo ya gak ngerti ya kowe. Rasa takjub ora kok kudu wah tapi kaya bae ngono. Ini rasa takjub. Tolabu. Nah, kira goro-goro sifat sing sering takjub kuwi mau diucapkanlah bagi
seorang ahlu dolalah tolaku, ada fi'il amr di situ dikongkon, awakmu nih wong ahlu dolalah, wong sesat kuwi golek perkara sing bener ae minal makhluki al-ajizi. Karena ahlu dolalah tersebut itu adalah sebagian makhluk yang apes, makhluk yang lemah. Ahlu dolalah kuwi adalah sebagian makhluk yang lemah. Wa huwa utawi makhlukul ajiz iku al-aqlu al li anal aqla karena temen akal iku la yudriku ora nemu sapa apa akal jami'al asya'in sekabehane pira-pira suci-suci. Makhluk yang lemah itu adalah akal. Makhluk itu kan sesuatu yang diciptakan. Makhluk itu sesuatu yang diciptakan. Jadi makhluk itu kan lemah. Nah, akal itu dikatakan lemah karena akal itu termasuk makhluk, sesuatu yang baru diciptakan, bukan sesuatu yang kidam. Nah, nek kidam itu sifatnya pangeran, kuwi kholik bukan makhluk. Selain kholik berarti makhluk, semuanya itu lemah. Akal itu juga makhlukul ajiz. Karena akal, kenapa kok akal itu dikatakan sesuatu yang lemah? Karena akal itu tidak bisa mencakup segala sesuatu. Nah, mesti akal manusia itu selalu punya batasan. Gak iso akal wong manusia itu mengetahui semuanya. Sak pinter-pintere wong mesti ono kekurangannya, ono sing gak ngerti. Iso kok wong sempurna ya, teman. Al-basori kaya penguningan iku la yubsiru ora bisa ningali sapa apa basor jami'an asai sekabehane pira-pira suci-suci. Seperti juga penglihatan mata itu tidak bisa melihat segala sesuatu. Basor juga makhluk, berarti makhlukul ajiz. Gak iso ndelok kabeh. Ndelok ning ngene tembok ora iso. Fahujibu mongko den aling-alingi sapa ahlud dolalah wa jazulan apes sapa ahlud dolalah wa dallulan sasar sapa ahlud dolalah wa dallu lan nyasarake sapa ahlud dolalah. Ahlud dolalah kuwi yo orang yang terhalang-halangi. Berarti ada hijab buku di hatinya, di penglihatannya. Wajazul, mereka itu adalah orang yang lemah. Wadallu, orang yang sesat dan menyesatkan. Wadallu wa adallu, sesat dan menyesatkan. Qala Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, man utawi sabane wa iku arafa ngerti sapa man nafsa ing awak dhewe memang faqat urifa maqad arafa monggo teman-teman ngerti sapa man rabbahu ing pangerane man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Barang siapa yang mengetahui jati dirinya maka sesungguhnya orang tersebut itu mengetahui Tuhannya. Fa idza arafa ajzu nafsihi fa idza arafa maka idza nalika ngerti sapa man azza nafsi ing apese awak dhewe ni man arafa mongko ngerti sapa man qadratallahi ing sifat kudrahe Allah taala. Terusan dari man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Nek wong kuwi ngerti kelemahan dirinya maka dia akan mengerti betapa berkuasanya Allah. Lah kok ngene ra iso ngerti kekurangane. Oh berarti Gusti Allah wis jambah. Kalau dia menangan maha kuasa tenan kan. Wala ya tamidalan ora tetanggenan
ala nafsi ing atase awak dhewe man wa aklilan akaliman. Bal ya tawakkalu balik pasrah soman Allah ing atase Gusti Allah. Nek pamane wis roh kekurangane ngono kuwi, wis roh nek Gusti Allah kuwi maha kuasa, maka orang tersebut itu akan selalu bersandar hatinya, dirinya kepada Allah. Kalau tawakal ala Allah, maka dia akan selalu pasrah pada Allah. Tidak orang kok ngandalne uteke karo akale tok awak dhewe. Aku kok tak kene ya pamane. Dari carane masalah biasanya ning pamer-pamer cah kene kok. Lah ngono kan berarti kan tetanggenan karo awake dhewe. Karo apa? Akali. Wis ngerti mestine cah kuwi mung ya tawakal ala Allah. Wa yatlu bulan upris soman min husaking Allah al-haqain hak. Dan seseorang seperti itu pasti akan selalu mencari sesuatu yang hak. Wa man utawi sapane wae kaya tawakal soman ala Allah ing atas Gusti Allah fa huwa mangko utawi Allah iku hasbuhu zat kang nyukupi ing man wa yahdilan zat kang nuduhake ing man. Wis tawakal pasrah karo pangeran, pasrah tenanan karo pangeran, berserah diri semua apa jare apa jarine pangeran wis. Nah, Gusti Allah ini gak mungkin membiarkan orang yang seperti itu, pasti akan selalu mencukupinya, memberikan petunjuk kepadanya ila siratil mustaqim, pada jalan kebenaran. Wa man utai sapane wong iku kana ana soman iku lahu tetep kedueman apa malul kondo. Fala yabkhul mongko aja bakhil soman. Fala yabkhul mongko aja bakhil sapa man. Wong jenenge wong tawakal wis pasrah nggone pangeran. Kuwi jangan sampai nek duweni bondo kuwi dadi wong bakhil. Wong bakhil kuwi berarti gak percaya karo pangeran. Kan biasa katane sejiwa tejo elingan. Wong sing mikir sesuk arep mangan apa, dadi menghina Tuhan. Gak tawakal belas berarti. Wis tawakal wis mbok arep panggah dicukupi, panggah dikek karo Gusti Allah. Kirim air bantu. Wa min dabatin fil ardi pokoke perkara cik gremet ning dhuwur bumi karo Gusti Allah bakal banget dikek rezeki. Mending cik gremet. Wa yang bagilan saya coba ayat awada yang to nyuwun kebaurek sapa man billahi lawan Allah taala alaihi wasallam minal bukhli saking medhit. Sebaiknya kita selalu meminta pertolongan, meminta lindungan kepada Allah dari sifat bakhil. Qala Nabi alaihi salatu wassalam, ayyu da'in utawi endi-endine Allah iku adwa'u iku adwa'u luweh lara. Ayo da'in utawi endi-endine lara iku adwa'u luweh lara minal kufri tinimbang saking medhit. Wa kana ana sapa Abu Syekh Al-Imam Al-Jawa titik minum ayo da'in adwa minal kufri, tunjukkan kepadaku salah satu perkara yang lebih menyakitkan daripada bakhil. Jadi otomatis Nabi Muhammad ini memberikan sebuah isyarat bahwa bakhil itu adalah sesuatu yang sangat menyakitkan. Bakhil wis
dibenci karo Gusti Allah, ya dibenci karo wong tua tengen nih. Paling minyak. Wa kana sapa Abu Syekh Al Imam Al Ajal Syamsul A'immah Al Halwani. Beliau itu adalah seorang yang fakir. Ya bimu hale adol sapa Al Halwani Al Halwaa ing manisan. Wa kana ana sapa Syekh iku yuqta aweh sapa Syekh Al Fuqaha ing pira-pira ahli. Al Fuqaha ing ahli fuqaha wong apa? Ahli fikih, Ini fuqaha. Fuqaha minal halwa'i saking ya fuqaha ya ahli fikih. Minal halwa'i saking manisan. Wa yaqulan ngucap sapa Syekh, Manisan ya, Pak? manisan iki apa ya manisan? Manisan ini sesuatu yang manis. Kayak Serius gitu. iya sesuatu yang manis. Kurma kan yang manis, ngono lho, Mas. Kok yang manis? Pikir gue. Aku nggak mau dekat dengan yang manis-manis. Aku mau yang setia. Berkeluarga kayak berkeluarga. Soalnya yang manis belum tentu dijak mau diajak berkeluarga. Enak ya jeruk ini. Ya, dengan jadi yang tak, yang kita tulisan, kita tak, pakai manisan, belum manisan, kismis yang manis mak. Senyumannya ya. Atau senyuman ya. Kayak bandel begini ya. Gratis loh. Soalnya orang Indonesia terkenal loman. Iya. Nah, Syekh Imam Al-Halwani itu adalah seorang fakir. Ngomongnya fakir. Nih, tapi beliau itu adalah seorang penjual manisan. Nah, dia fakir, dodol manisan. Kudune nek wong fakir kan ora oleh nyah-nyoh to. Wong fakir kan yo jek butuh, dhek ae jek kekurangan, mosok yo duwe dagangan dikekekne. Kudune juga kae. Tapi ning kene Syekh Al-Halwani kuwi mesti sedekah, dikasih sedekah dengan sedekah hadiah apa anu kita ya. Sedekah hadiah hibah ya satu arti. Tapi nek sedekah kuwi ngekeki sesuatu ning gone wong sing membutuhkan. Hadiah sedekah iki yo selain Ahlul Bait Kanjeng Nabi, kan nampa sedekah. Nampane hadiah, asline dalam satu kata satu makna kuwi artine padha cuma kuwi tingkatan apa ya ngarane? Wis tingkatane ngono kuwi. Sedekah iki kaya-kaya ku malah menghinakan. Tapi asline ora menghinakan. Gak pantes ngono. Hadiah kaya-kaya ki memuliakan. Nah, seolah-olah itu hadiah persembahan, hadiah kepada raja. Hibah ya dikai wis. Mbok butuh mbok ora, iki hibah. Tak kei. Nah, iki memberikan sesuatu kepada ahli fikih, fuqaha, para ahli fuqaha. Manisane padahal iki fikih kok wis muweh-muweh wayaqulu, tapi Syekh Al-Halwani kuwi mengucap ud'u libni. Bah, dikai tapi pas ngekek iki yo karo ngomong, anakku dongakno anu Gus. Anakku dongakno Yai. Fa bi barokati judihi mongko kelawan barokah lumane Syekh. Wa tiqadihi lan kaya itikad keyakinan betul. Kaya kepenanane keyakinan mestine Itikad ya. Itikad. Nah, ya itikad iki keyakinan. Fa barokati judi mongko kelawan barokah lomane Syekh wa itikadi dan kepercayaan dari Syekh.
wa syifqati lan welase syekh wa tadurri lan depene syekh nalang mongko merkoleh sapa ibnu anake syekh mak ing perkara nalakan njaluk sapa ibnihi ing ma kang merkoleh sapa ibnihi ing ma wa yastadun yang tuku sapa titik goro-goro barokahe syekh ngono syekh kan jaluke ning syekh atau al fuqaha nyebute syekh wong tuwa ilmune goro-goro yo lomane bapake barang Den jane iki ora bahas ahlul mal iki bukan seseorang yang kaya orang yang punya harta tapi pokok wong kuwi duwe bondo. Contoh iki kan Al-Qur'an iki yo wong iki fakir tapi duwe dagangan. Nah, kuwi dikatakan ahlul mal wong sing duwe bondo ora kudu wong sugih. Nah, beliau kuwi masih bersedekah kepada memberikan hadiah kepada orang-orang alim akhirnya dengan barokah Syekh Al-Halwani lomane Syekh Al-Halwani kolase dia itu selalu ingin mendekatkan diri kepada Allah dengan cara memuliakan ahlul ilmi maka anak itu iso dadi sesuatu yang diharapkan oleh Syekh Al-Halwani didongakne barang karo ahli-ahli fikih pas wa istilah nyentok tuku sapa ahli ilmi bimalil kutubi bil malik lawan bondo alkitab ing alkutuba ing pira-pira kitab wa yastaqtu bulan yen to amrih nulis sapa tolakul ilmi kaya kudu mongko ana sapa tolakul ilmi iku aunan wong kang nulungi ala ta'allumi ing atase belajar wa tafakkuran berarti alim fikih. Harta itu sebaiknya juga digunakan untuk membeli beberapa kitab dan membeli sesuatu alat-alat yang bisa digunakan untuk menulis, mencatat. Fayakunu aunan ala ta'allumi, maka seseorang thalabul ilmi itu sesungguhnya orang yang tertolong ketika belajar. Orang yang aunan iki kudune kok nulung gitu. Aunan kuwi anugerah. Ala ta'allumi wa tafakkur. Lan pemone iki bondo iki kok kitab, ditukokne alat-alat untuk belajar mencatat, maka sesungguhnya thalabul ilmi itu adalah seseorang yang tertolong diberi anugerah atas belajarnya dan atas keyakinannya untuk menjadi seorang yang ahli fikih. Walaupun karena teman-teman Ali Muhammad bin Hasan tetap ketua Imam Muhammad bin Hasan apa malu bondo kasilkan akhir. Katakan sehingga ono iku lahu tetap ketua Muhammad bin Hasan sulusumiatin apa sulusumiatin 300 minal wakala ikan tetap saking pira-pira wakil alamalihi ing atase bondone Muhammad bin Hasan fa'anfaqahu mongko nafaqahake sapa Muhammad bin Hasan kullahu ing sakabehane mahfil ilmi ing dalem ilmu walam yen kolan ora tetep lahu kedue Muhammad bin Hasan apa saubun ganjaran saubun dodot kok ganjar dodot ya kene dodot sandan ya dodot sandan ya sandangan ya dodot ya nafisun kan edi. Nah, ini diceritakan seorang Syekh Muhammad bin Hasan itu adalah seorang saudagar kaya, orang yang kaya, mempunyai harta yang banyak. Sampai-sampai hartanya itu 300 wakala. Piro? Pokoknya akeh mestinya. Kemudian
Syekh Muhammad bin Hasan kuwi menafkahkan seluruh hartanya dalam masalah ilmu buku. Jika wong sing golek ilmu, buku itu kok kitab, kayak perpustakaan pokoknya ditasarufkan untuk kebutuhan ilmu. Sampai hartane kuwi ora turah blas. Gambarane gak duwe bondo blas wis entek bondone. Pakaiane lho gak apik, pakaian iki elek. Tuku sandangane sampai ora kober. Sandangan perkara donya wis kaki bah-bahno pokok aku tak tasarruf bantu kabeh ilmu. Fara'ahu mongko ningali ing Muhammad bin Hasan sapa Abu Yusuf fi saubin ing dalem dodot kholikin kan amok. Fa'arsalah mongko ngirimake sapa Abu Yusuf ilaihi maring Muhammad bin Hasan siaban ing dodot nafisatan kan edi. Sampai Abu Yusuf iki ndelok Syekh Muhammad bin Hasan ki ngesane. Dia pakai sugih to, tapi kok saiki kok warat. Lambene elek. Jahitan kabeh. Lundung-lundung. Oh, lundung-lundung. Terus akhirnya Abu Yusuf itu duwe inisiatif mengirimkan pakaian kepada iku Syekh Muhammad bin Hasan. Dikirimi klambi sing apik. Falam yuqabbiluha mongko ora nampa, falam yakbalha mongko ora nampa sapa Muhammad bin Hasan ing sahub. Tapi karo apa Imam Muhammad bin Hasan iki gak ditampa dodot pemberiane. Faqala Imam Muhammad bin Hasan iki berkata, "Ujila den gigi lakum maring sira kabeh wa ajalan den sumaya kelan namane kita." Wala lahum menawa Muhammad bin Hasan iku inna malam yakbalha ayin mestine ora nampa sapa Muhammad ing sarung. Lain kana senajan ana apa kabul hadiah nrimone hadiah iku sunat. Lima iku krana apa ro'a kang ningali sapa Muhammad bin Hasan. Anna fi dalika ing dalem iku enak ya. Kene. Sisi. Ambil dewi pasti itu guru-guru kayaknya. Anna fi dalika. Inna bana. Kok inna? Inna fi dalika. Inna fi dalika. Termasuknya ing dalam mengkono-mengkono saat iku madalatun kang nasorake nasi maring awak dhewe ini Muhammad bin Hasan. Oh. Ya ngapa kok gak ditampa hadiah? Gak ditampa niku ora kok dalam bentuk ora ditampa ngene, tapi ora ditampa niki ora digawe. Nek asline wingko hadiah itu nampa hadiah itu kan sunnah hukumnya. Qabul hadiah itu sunnah. Tapi nek cara ditampa iku kaya-kaya merendahkan martabate Muhammad bin Hasan. Aku ki ora kok butuh sandangan. Ya pancen sandanganku elek, tapi ki aku asli ra butuh. Gak usah mbok kei. Mungkin iki artine ngono. Kok nek aku sampai nampa niku kok aku kok iya. Kan ana wong sugih, biasane iso pambi apik, tapi wis pancen wong wis harus ninggalnya perkara donya wis tak dulu. Aku jujur nek wong sakne, lho aku lho duwe akeh asline. Nek mau mbok sakne, aku ora butuh kok malah mbok kei. Mereka merendahkan niate Muhammad bin Hasan. Qala Rasulullah sallallahu taala alaihi wasallam, laisa ora ana iku yang kedua wong ini apa ayat bilang yang termasuk
nghinake sapa mukmin nafsu ing awak dhewe mukmin. Karena Kanjeng Nabi pernah berkata, tidak ada seorang mukmin itu merendahkan dirinya sendiri. Enggak mungkin mukmin itu merendahkan dirinya sendiri. Aku gawe klambi elek iki ora kok merendahkan diriku, tapi aku wis gak pengen bondo donya. Aku wis fokus pada akhirat. Mbok kei aku malah seperti orang yang hina lah. Wah, oke lagi cerita lagi apa anna Fakhrul Islam teman sedune Syekh Fakhrul Islam al Irsabandi kan bangsa Irsabandi iku jamaah ngumpulake sapa Fakhrul Islam kusyura bittihi ing kulite semangka al mulqati kang den buang fi makanin ing dalem panggonan khalin kang sepi fa akaluha mongko nuli dahar sapa Fakhruddin ing kusyul bittih faraat mongko ningali sapa mongko ningali ing Fakhruddin sapa jaritun wadon anom fa barat mongko nuli aweh khobar atau ngabarake sapa jariyah bilika kawan mengkono-mengkono aklu kusyul bittih maulaha ing bendorone jariyah. Ada sebuah cerita lagi yaitu mengenai kisah Syekh Fakhrul Islam Al-Irsabandi. Beliau itu adalah orang yang mengumpulkan kulit semongko, Pak. Jadi semongko ya istilah. Betul, semongko. Orang kena kerahi. Kerahi semongko. Iki ning semongko Pak betul. Kerahi lho. Gue lagi kerahi itu ya, kerahi dia terus semongko. Ning saarepku betul ki semongko. Ning sing kan ngene. Betul. Kulit semongko. Hadis menceritakan betul kan apa Imam Syekh Abu Hurairah iki disuguhi bid'ah, disuguhi semongko. Tapi kalau beliau ini gak didahar. Ya kok gak didahar? Kanjeng Nabi ra tau nuntuni mangan bid'ah. Sampai ngono. Gak dicontoh karo Kanjeng Nabi. Gak wis. Iki bid'ah. Tenane bid'ah semongko. Syekh Imam Fakhruddin Al-Irsabandi mengumpulkan kulit semangka yang sudah dibuang di tempat sampah. Tapi beliau itu mengumpulkan kan Syekh Fakhrul Islam itu dikumpul. Tapi pas wayah sepi tok ae. Engko nek konangan wong-wong, kaya kemana seseorang mukmin yang menghinakan dirinya sendiri. Tapi lah kalau cukup ya konangan karo cewek, wadon jariyah, wadon nom. Cewek mau aweh kabar ning gone maulaha ndorone juragane. Ngomong ning juragan. Ya ngono Syekh Fakhrul Islam iki mau kulit semongko dipangan. Didahar karo beliau. Fatta khoda mongko itu mandang sapa maulaha lahu maring Fakhrul Islam dakwatan ing undangan fattahu mongko nuli undang sapa maulaha ing Fakhrul Islam ilaiha maring dakwah falam yakbar mongko lan rimo sapa Fakhrul Islam di hada krana iki ngasorake awak dhewe ini dijamu gara-gara oleh kabar ngono itu juragane jariyah oleh kabar akhirnya mengadakan sebuah jamuan yang dikhususkan untuk Syekh Fakhrul Islam. Tapi Syekh Fakhrul Islam mau teko. Apa kaya aku malah ino. Aku yo sing penting aku waras. Ora butuh sing mana. Kaya aku malah seseorang yang perlu dikasihani gitu.
Semua kalau menggunakan dirinya. Wa kata yang bagi ditolak ilmi ayakuna dza himmatin wong kang anduwe sejo aliyatin nang luhur layak mau kang ora tomak sapa ahli tolak ilmi fi amwal nas ing dalam bera-bera pandangan. Sebaiknya bagi seorang yang mencari ilmu itu tidak boleh menjadi orang yang mempunyai sifat tomak. Sifat tomak ngarepne bondone wong iki. Kalau duwe rasa tomak. Tomak kuwi sesuatu yang asor. Tolabul ilmi himmah aliyah kudu duwe sejo sing luhur. Sejo sing luhur gak iso digabungkan dengan sifat yang rendah. Tomai ngarep-ngarep ya. Ngarep-ngarep. Nang ngarep-ngarep gaji. Ini sesuatu yang pasti, Pak. Pasti kuwi. Iki kan pasti. Koyo ngene. Kan gajian aku lek. Tanggal 5 wae gajian orang medun-medun iki piye to? Wis adate ngono kok. Ya. Siap-siap. Pengen iki ya, ben petek. Lah. Wong iki kaya wong korban ya lho, korban. Urung didumi tapi wis gawe biteng wis siap-siap bumbu. Ya kaya semua wah itu jelas oleh daging. Urung mesti, Mak. Urung mesti. Nah, ya tahu pakai pondok wae jenenge dalem. Bos wis kadung gawe biteng wong wae bos. Betul, wah rapopo to masake mosok ora dikei lho candal wis kerja bodo-bodo ra muleh mosok ora dikei karo bose. Akhire bose ro kae lho. Yo apa? Cah. Iki lho sunduk. Bos. Itu apa? Oleh Pak Ye. Cukup lho apa akhirnya dikei. Enggak tahu, Pak. Menyelamatkan. Akhirnya dikei. Nah iki, nak ngarep-ngarep jodoh. Seumpamane ngene. Kaya aku tak nabung lah ben sampean pas wayahe acaraku rabi ben gak jagane wong tuwa tok. Yo. Piye yo? Ngarep-ngarep jodoh kan wis perkara sing mesti. Nah, wong iki rong asline rong boleh jodoh ora ngono to. Ya. Ya tapi nek momone duwe niat pengen meringankan beban. Heeh. Nek tomak iki kaya lebih ke sesuatu yang sing dipingini iki wis tergambarkan. Lah jodoh iki wis tergambarkan perlu jodohmu sing kaya apa? Cah kuwi kok nanti. Tapi iki ya aku nek masalah jodoh iki aku rada anu, Mas. Kayak koyo ya asli iki gak oleh aku duwe pikiran kaya ngene iki lho. Mosok ora jodoh wis takdir tenan. Kaya kan ngono. Pamone wong iki usaha tenan, kerja tenan. Wis siap lahir batin wis pantes. Aku pengen rapi cahaya. Mosok gak oleh. Kok pakaiane kok wah gak sangoyo ngene to. Belum tentu kuwi jodohmu. Jodoh iki wis dipestekne karo pangeran, gak iso diusahane karo wong manungsa. Lah nek gak usaha nyapa kok akeh contoh sing wong pengen rapi cahaya, akeh sing keturutan. Jadi bicara tentang takdir ini kaya ini hanya sebuah apa yang ngarani dogma ya, Mas. Dogma yang ditanamkan ben awake dhewe mempunyai hati yang kuat ngono. Nek ora oleh cah kuwi yo ben legowo ngono tak kaya. Tapi yo cara aku mikir ngono iki yo gak oleh asline. Mergo yo wis gak oleh.
sawi ngono iki. Ya piye ya? Mosok tak jodoh ki pancen takdir. Tapi sing apa ngarani menjalin hubungan dengan berapa tahun. Nah kok iso panggah dadi dene. Tapi ya akeh sing gak dadi iki ya akeh. Tapi iki yo tidak menutup kemungkinan untuk takdir itu diusahakan. Karena sing ngomongan malah manusia itu yang berusaha, Allah yang menentukan. Oh, ya kuwi. Kan menawa sing ngono to. Artinya malah kudu usaha barang itu to. Nah ya kaya malah dogma to. Ben menguatkan hati yang ketika hasil itu gak didapat ben ora ya apa mbok sepundi piye apa galau ya wis mbuh ya wis pas meneng era duwe kerjaan mikir dhewe ngene pikir-pikir ora oleh ngono kuwi dosa Sing ngarep-ngarep jodoh piye jawabane? sing arep-arep jodoh emang Termasuk tauma enggak? Kayaknya ya ngarep-ngarep jodoh. Ngarep-ngarep jodoh siap-siap sadurunge anu ya apik ae kan ya ngono kan delok umume ya, Mas. Umume wong iki mesti rabi kan. Lah supaya kan wong gajian kan. Umume wong akhir bulan iki mesti gajian. Kamu mergo sesuatu hal yang Pasti. Tapi asline gak mesti yo mbok digaji ora ngono. Ono nek kendala akhirnya diundur nek nek kendala jujuk pas kuwi bangkrut. Ora digaji dipecat. Ngono piye, Mas? Kan iku pasti asline. Ya jodoh ya kaya ngono kuwi. Wong cah enom urung rabi iki adate iki mesti rabi. Ya kudu siap-siap barang. Nah, nek mamane yo ya seperti gak dikatakan tomak, Mas. Adate wong itu sudah tiada. Sesuatu yang belum apa ya ngarane tomak ini. Gung biasa terus diarep-arep. Aku Sing durung karuan lah pokoknya. Heeh, gung karuan. Wong lagi kenal karo wong, nyedeki ya. Nek kenalan wong sugih. Dicedeki lah ben menawa aku oleh. Biasane kayak sangu lah ya. Iki tomak ngono kuwi. Dhewe kan. Mungkin kurang lebih seperti itu. Itu lho yang ngarep-ngarep sing menangi dhewe ngene ya. Iya, Pak. Ya misalkan bagi menentukan awake dhewe lebih gampangnya. Ya enggak. Ngarep-ngarep sing hasil sing ngarep-ngarep iki sing menentukan dirinya sendiri. Bisa dikatakan ngono enggak? Gak bisa, Pak. Pokoknya mengharapkan sesuatu yang belum pasti menurut saya. Pasti. Belum pasti. Ya cara nek kata-kata mengharapkan ini berarti kan otomatis yo manfaatne gone awake dhewe mesti ini. Ngarep wong kok ngarepan. Nah, itu berarti kan yo yes awake dhewe butuhe awake sing ngarep-ngarep kuwi. Wis otomatis. Ma'u fi amwalin nasi wa fil hikmati man utawi sapane wong iku islamna amrih sugih sapa man bimal nasi kelawan bandane manusa iftaqarra mongko melarat sapa man barang siapa yang menginginkan kekayaan bimal nasi kelawan pondone manusa mongko bakal melarat. Barang siapa yang mengharapkan kekayaan dari harta manusia itu akan menjadi seorang yang miskin. Wal ilmu utawi wong alim, wal alimu utawi wong alim iku dikatakan dalem kan ana sapa alim iku tamaan kepengin layak mongko ora tetep lahu kedue al alim apa
hurmatul ilmi kamuliyane ilmu. Wong alim kok tomak. Jadi dia ini tidak memuliakan ilmu, tidak memuliakan ilmunya. Kebacut ya? Kebacut. Apa nih? Dure. Sing kala alaihi salatu wasalam. Hah? Dure. Nah. Kala sallallahu nasukuluhum. Kala sallallahu alaihi wasallam iyaka. Dure nah. Layat mau fi amwalin nas qala alaihi wassalatu wassalam. Hatta layat ya ta'ala. Sing sampean waca mung wis walike cale. Hatta wis durine. Qala alaihi salatu wassalam dure. Oh gitu. Oh iya. Kok terus ada gitu kawale. Lah tomak-tomak ya. Aduh. Oh. Saya ora apa gimana? Ora tomak sapa talak iki amal nasi. Qala ali sallallahu alaihi wasallam iyyaka wattamu wattam'a. Takulah kamu pada sifat tomak. Fa innahu fakrun hadirun wala yabkhal bima indahu minal mali bal yunfik ala nafsihi wa ala ghairihi. Kanjeng Nabi berkata, takutlah kamu pada sifat tomak, karena sungguh tomak itu adalah sifat fakir yang hadir dalam hati. Kok sampai tomak berarti wong kuwi fakir atine. Iku pengen cek butuh itu berarti cek fakir. Nah, rasa tomak itu adalah rasa yang menjadikan hati kita itu miskin. Oleh dan janganlah seorang yang mencari ilmu itu mempunyai sifat yang bakhil dengan harta yang ada padanya. Akan tetapi dia seharusnya itu menafkahkan pada dirinya sendiri dan kepada orang lain. Bondo ya nek awake rokoke pengen rada enak ya tuku wae, aja medhit karo awake dhewe ya to. Karo kancane barang ya aja medhit. Rokok bas. Monggo kopi. Ada ya ngompat. Kudune ya ngono barang. Ya mesti ya aja terlalu royal entuk. Malih iku tibone malih israf berlebihan ya gak oleh. Terlalu medhit ya ora oleh. Terlalu rekoso awake. Ya pengen apa enak ya gitu kok. Gak pengen ya sekasah tuku. Pepatahnya mengatakan jangan terlalu bermanfaat, nanti dimanfaatin. Ya lagi. Ya kan? Ya terlalu wangi. Cakep lah muter itu kan cakep malah gitu tuh. Jangan terlalu bermanfaat, nanti dimanfaatin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nasu kulluhum fil faqri. Manusia itu semuanya itu fakir, mesti kabeh manusia itu fakir. Maka fatal fakri krana wedi melarat. Wa kana nasabunas fi zaman dalam mangsa awal iku ya ta'allamuna belajar sabunas al hirfata ing penggawean. Sese an-nasu kulluhum fil fakri. Semua manusia itu fakir. Maka fatal fakri krana wedi melarat. Oh, ya, dong. Semua manusia itu fakir dikarenakan mereka itu takut fakir. Guru-guru takut fakir akhirnya kuwi fakir. Kalau gak wedi fakir, gak wedi miskin, berarti wong wis sugih. Rina iki sugih. Sugih iki gak butuh apa-apa.
Wong ra duwe bondo, ra duwe dhuwit tapi gak butuh apa-apa. Berarti kuwi wong wis sugih. Wong sugih tapi kok jek butuh. Berarti kuwi jek fakir. Wa kanu fi zamani al-awwali, banyak manusia pada zaman awal, zaman dahulu, ya ta'allamuna al-hirfata, mereka belajar untuk nyambut gawe. Cuma ya ta'allamuna ilmu, kemudian mereka belajar menuntut ilmu. Hatta layat ma'u, sehingga mereka itu tidak mempunyai rasa tamak fil amwali nasi, pada harta orang lain. Di wong zaman biyen iki carane ben gak tamak iki yo, dhek iki belajar nyambut gawe, sik bareng belajar nyambut gawe, lagi belajar golek ilmu. Wis golek ilmu kan wis tahu belajar golek bondo, wis duwe bondo, golek ilmu ben ora duwe rasa tamak. Nek belajar sik, nek golek bondo tok, engko duwe tamak, belajar ilmu tok, yo tidak memungkinkan untuk menutup diri dari, ya memungkinkan untuk membuka pada sifat tamak. Oke, wong pinter tapi wong alim ya oke lah, ya enak ngono. Masih mempunyai rasa tamak, kadang-kadang ya tamak. Kadang-kadang untuk zaman dulu untuk menanggulangi rasa tamak, mereka itu bekerja dulu sebelum belajar. Wa fil hikmatina, ing dalam ilmu hikmah, man utawi sapa ne wong iku istagna amlih sugih sowan bimarnasi kelawan dunia manusia. Iftaqarra mongko lara sapa man. Barang siapa yang masih mengharapkan harta orang lain, maka dia itu masih dikatakan fakir. Wa alim bila kana tamaan la yaqulu firman ilmi. Orang alim itu ketika masih mempunyai rasa tamak di dalam hatinya, maka dia itu tidak menghormati ilmunya. Wa yaqulu bil haqqi wa la yaqulu ora ngucap sapa al alim bil haqqi kelawan hukum kang hak. Wa li hadza krana iki idza kana al alim akhiri kana ana apa kelakuan iku ya ta'awadu nyuwun kepawura sapa sapa syai wong kang anduweni syariat. Syariat Kanjeng Nabi Muhammad alaihissalam. Muhammad alaihissalam. Kok wong alim cek duwe rasa tamak, berarti gak duwe rasa ngormati ilmu. Dan seorang yang alim tersebut itu pasti yang diucapkan itu bukan sesuatu yang hak, hukum yang hak. Maka dari itu sebaiknya seorang alim itu meminta pertolongan, selalu meminta pertolongan. Wa yaqulu lan mengucap sapa nabi iku a'udzu nyuwun kebawan sapa ingsun billahi ta'ala. Cara meminta pertolongan perlindungan itu kepada Allah. A'udzu billahi min tama'in yudna ila tab'i. Nabi Muhammad mengajari kita itu untuk selalu meminta perlindungan kepada Allah dari sifat tamak. Sifat tamak itu mendekatkan kita kepada sesuatu hal yang rendah, sesuatu hal yang buruk. Yang bagi Allah yarju illa minallahi ta'ala. Dan sebaiknya bagi seorang thalibul ilmi itu tidak mengharapkan sesuatu apapun kecuali dari Allah. Gak butuh pertolongan wong, lemahgur butuh pertolongan Allah. Wa yakhafu lan ora wedi sapa thalibul ilmi illa minhu amin kelawan aking saking Allah. Tidak takut, seorang thalibul ilmi tidak boleh takut pada sesuatu apapun kecuali
Bagi Allah wa yadharan perkara apa dalika mengkono ayat juga. Bi mujawazati hadis syar'i kelawan ngeliwati pelanggerane syarat. Wa adamiha ora anane mujawazati hadis syar'i. Nah, kalau layak ila min Allah Ta'ala wa yakhufu ila minhu tidak, itu bisa jelas ketika seseorang tersebut itu sudah melewati batasnya syarat. Wadamnya dan tidak ada dan tidak melewati batasnya syarat. Ini maksudnya. Ayat yang beroja illa min Allah Ta'ala wa adam al-khafi illa min Allah mujawazati hadis syar'i wa adam ayat yang mujawazati wa ada kalamu min mujmalin fasluhu bi qawlihi faman asallah. Sesuatu yang memisahkan itu ada di qaul faman asallah. Tidak adanya batasan di kalam ini karena masih bersifat umum. Pasalnya ada pada qauluhu seterusnya. Faman assa Allah, barang siapa yang bermaksiat kepada Allah Ta'ala karena takut minal makhluki, karena takut makhluk, faqad khafa ghairallah Ta'ala. Barang siapa yang bermaksiat kepada Allah karena takut makhluk, maka seseorang tersebut itu takut kepada selain Allah. Wong maksiat kepada Allah gara-gara wedi karo wong kae. Dadi wong kuwi wedine ora kok wedi ning Allah, wedi ning wong kuwi. Fa idza lam yahsin maka ing malaikat ora maksiat sama Allah Ta'ala alaihi wa makhluk krana wedi marang makhluk.